Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan cecawis diri ngriyayakake Natal sacara pribadi, nanging ugi tetep saged nglampahi menapa ingkang dados timbalan dalem Gusti. Injih menika asung paseksan menggaing sih katresnan dalem lan kasaenan dalem wonten ing gesang pasrawungan. Ampun ngantos merga mangsa Advent terus namung bulet wonten ing cecawis diri sacara rohani, latihan kur, sarasian Advent, persiapan Natal, ubo rampe, dekorasi lan sanes-sanesipun. Nanging ugi Natal ingkang dados riyaya rawuh dalem Gusti saking swarga tedhak dhateng donya. Gusti menika turba turun ke bawah, manggihi donya, manggihi umat manungsa. Mila nggih kula panjenengan tetep nulat-nulodo gerak Allah ingkang tedhak ing alam donya. Awake dhewe ya kudu tedhak ing pasrawungan, asung berkah tumraping gesang pasrawungan. Mila sae ing mangsa Advent menika nggih wonten aksi Advent. Ampun ngantos mirungganipun sing dadi panitia Natal mung cecawis bab liturgi lan macem-macem sing magayutan kalian liturgi termasuk umat. Awit menapa kula panjenengan bangun iman boten namung berpuncak wonten ing liturgi mirungganipun ing sakmangkih Ekaristi Natal, ning ya tujuan saking pahargyan Natal awake dhewe bisa sansaya ngetingalake menjelmakan iman kapitadosan dumateng Gusti ingkang miyos ing alam donya, ingkang dados Immanuel, Allah beserta kita. Awake dhewe ya bisa asung paseksen tumraping sinten kemawon ingkang kula panjenengan prangguli saben dinten, bilih Allah tedhak, Allah tansah nyarengi manunggil ing gesang kula panjenengan. Saengga kathah tiyang ingkang lajeng sinantosake anggenipun nglampahi gesang padintenan mirungganipun ing bot repoting gesang sing kadangkala yen dipikir-pikir dilimbang-limbang kados-kados katelasan pengajeng-ajeng. Mila kapredulen dumateng tiang-tiang miskin, tiang-tiang sing rentan menika penting supados Natal boten namung sekedar pahargyan, ning Natal estu paring pitedah dumateng kula panjenengan sami lan umat manungsa sadonya bilih Allah kersa tedhak, Allah kersa rawuh lan berjalan bersama kalian kula panjenengan ing alaming gesang padintenan. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah Gusti Yesus ngutus para murid dalem awit Gusti pirsa tiang-tiang kados wedhus tanpa pangon, katon lesu lan ora kopen. Mila lajeng ngutus para murid dalem supados ngopeni, asung semangat, asung pengajeng-ajeng supados lajeng saged nglampahi gesang kanthi penuh kasetyan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 9 ayat 3 gangsal kalajengaken bab 11 ayat 1 ayat gangsal A kalajengaken ayat 6 ngantos dumugi 8. Nalika samono Gusti Yesus miter-miter ing kutha-kutha lan padukuhan-padukuhan paring piwulang ana ing sinagoga-sinagoga sarta martakake kabar kabungahan bab kratoning Allah sarta nambani saking lelara lan memala. Priksa wong sak pirang-pirang Gusti Yesus kepranan lan kraos welas awit katone padha lesu lan ora kopen kaya wedhus tanpa pangon. Gusti nuli ngandika marang para murid, panenane mono akeh nanging sing derep kurang. Mula nyuwuna marang sing kagungan panenan supaya dawuh derep marang wong sak golongan. Murid 12 nuli ditimbali lan diparingi panguwasa nundung roh Allah sarta marasake saking lelara lan memala. Murid 12 mau diutus mawa piweling mangkene, aja slewengan marang bangsa liya utawa mlebu ing kutane wong Samaria. Luwih prayoga padha golek ana wedhus-wedhus Israel sing katriwal. Wartakno ing sak dalan-dalan kratoning Allah wis cepak. Wong-wong lara tambanono, sing mati tangekno, sing budhugen resikana, tundungen setan ala. Kanthi lelahanan anggonmu oleh pomo, kanthi lelahanan uga anggonmu weweh. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tumrap kula pribadi ngelingake kula bab kados pundi yen paroki utawi wilayah setasi lingkungan pengin berkembang dados pasamuan sing berkahi. Injil menika berpastoral adhedhasar data. Injil kala wau nyariosaken kados pundi Gusti Yesus miter-miter observasi ing kutha-kutha lan padukuhan-padukuhan. Gusti mriksani ana apa to situasine kepriye to kutha-kutha lan padukuhan menika, saengga Gusti lajeng gadah pemanggih. Gusti priksa kepranan lan kraos welas. Menika ingkang dipun panggi Gusti rikala ningali mriksani kawontenaning manungsa ing kutha-kutha lan ing padukuhan-padukuhan. Menapa ingkang dipun temokaken Gusti Yesus? Tiyang kathah ingkang dipun panggi Gusti menika katon lesu lan ora kopen, kados menda sing tanpa pangon. Nah menika data pastoral. Rikala Gusti Yesus miter-miter pinanggih kalian maneka warni situasi tiyang, pranyata lajeng wonten kesimpulan bilih tiang-tiang menika katon lesu, lungkrah lan ora kopen. Kula panjenengan saged mbayangake situasi masyarakat sing lesu, mbok menawi merga ekonomine nembe ora apik, reregan larang, golek duit yo angel, akeh sing di PHK, nyukupi butuh menika yo ora gampang, ngasih lembur-lembur, ngasih kesel banget, anggone nyambut gawe ning pranyata ora cukup. Saengga kebahagiaaning gesang, kabingahaning gesang keraos tebih.
Mila tiyang lajeng lesu, letih lesu lan boten kopen. Nek bapak ibu wonten ing dalem umpamane gadah pitik iwen ingkang dipun piyara ora tau dipakani, mbuh kuwi kuru apa lelaranen lan sapanunggalane, utawa duwe omah jembar banget, akeh banget omahe ning ora tau disaba, dadi reget, dadi ting blangkreh. Menika tandha nek ora kopen. Mila Gusti lajeng nanggapi situasi menika kanthi nek awake dhewe istilahe gawe program kerja, kegiatan pelayanan. Ya kuwi ngutus Rasul 12 diparingi panguwasa, diparingi pembekalan supados menapa saged ngopeni, saged paring semangat dumateng tiyang kathah. Setan ala ditundung, sing lara diwarasake, sing mati ditangekake. Nah menika sing jenenge jawaban keprihatinan pastoral. Mila yen lingkungan-lingkungan wilayah stasi paroki damel program kerja utawi program kegiatan adhedhasar data estu penting saengga saged njawab menapa sing dadi kaprihatosan pastoral. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.